Anu ngoten, Pak. Mboten dilempar seret. Oh, mboten. Oh, jolo. Lah niki namine napa niki? Jaring. Niki jaring dadi ditarik mriko kren. Tarik ke di jarne kalau di tunggoni ngoten iki. Oh, ngoten. Pinten menit, Pak? Nggih, mboten mesti ngoten iki, Pak. Tak anu ne, Pak. Tak napa tak kate. Namine Pak sinten? Pak Kateni. Pak Kateni daleme? Iki lho lapangan Pandansari ini. Pandansari namine nggih. Oh, lere Pandansari nggih, Pak. Paham nggih? Nggih nggih. Sisi mriku nu namine napa? Telok napa, Pak? Napa namine? Bekok niku, jare bekok niku. Apa? Bekok, bekok napa? Nah. Napa jare tiang niku bekok sing jaring wae? Oh, nggih, bekok. Nggih, bekok.